ora bisa dhewe ana maning modele wong Banjarnegara najan tuwa nanging ora kurang reka dasare negara wis merdeka kanthi dasar Pancasila. Supaya kono pada eling marang tembung katelu tegese sepisan tata krama pindhone kuwe temen kaping telu tapa selera manambah mringkang kuasa rasane dempe wong demenan teni simpe rama mene-mene titenono sing becik ke lawan Allah satene sengah ku
kudu eling lan waspada eling ana wong urip pira lawase bebasane wong lunga mampir ngombe mulane eling ning kancane ngeling ana urip ora bisa dhewe ya mas kanes nenes mumpung anom ngoti ora rasing mongso